kangen saking yati sirikek ingkang wonten panjenengan nenggih kutapa kang wonten pagelaran Jawi Raden Setyaki larak marang Prabu Wiranggadewa ya Prabu Sasragara den kepung Wadyabala 19 tumbak ngabat kaya jatingan payu ngamprok kaya jamu terik ramon kula Wadyabala Ndrawati pati Widrah pati Grajil berdut kali kadal saking amunat lakuning rata kencana amunat lakuning rata kencana surya kang mijil saking bumi tumungup-mungup aswamadangi jagat aswamadangi jagat adalah sapa wani ngarakan saka sing Binatrata ayo ngaku Senopati Ndrawati Satriya Garburuci aku Setyaki ya dasarnya kowe Prabu Sasragara ya gandeng aku nampa dawuh saka ngarsane Kowe Prabu Baladewa supaya aku tenggalani apa sing dadi karana tak ulungke Kakang Basaputra waton iso ngilangi nyawa Setyaki babu para patut banget Setyaki ana barang wonten Kaji Jaya Kawijayan Manosik Sastra Jenderal tumpak gunung rapati tebak diadamu berabras nyawam bocor ingat biji jebol diadamu
Wis gawe rene kok. Ngono apa? Gustimu lho. Kenang apa kowe? Ngatang-ngatang. Dadi batang Ora. kok ambruk nang kono.
Nek mitru kon batuke nek menyuyunge kena dijotos karo wong. Kula atur inget jinuwun. Mati ya. Oh, Lun. Aku musuh sakit gokil yo. Musuh sakit yo. Sajane cilik kok. Yo cilik. Brengos. Brengos. Lara tenan to. Menteng. Yo, mentang mripate. Kaya kula. Ora. Mbok ngilo kowe iki ora. Kau kamu kaya ucap ngono Setaki. Setaki iki ganteng e. Rupamu kok luwak ngono. Wis nglomprot. Wis jampesen. Sarunge nganggo taplak. Sanane lah nyatane yo. Duitku ya pirang-pirang. Lilih lho aku. Kan kan iki duit kok dadak omong lho. Mbok iki nek ngetut kira tegusmu sing besus ora kaya ngono kuwi. Nyandang-nyandang sing besus ora. Selopan paling ora iki. Ning nganggo barang sing apik. Nah wong ndase kaya ngene kok kon apik kepiye? Kabeh kan gumantung ndase to. Karep kon ketiki apik kok kaya ngopo nek ndase elek tetep elek. Ngono. Jari barang kuwi ganti lho sing anyar ora bekusi kaya ngono. Malah elek ya ora ngatus, apa ya ora ngatus. Padha wae lah wis anane. Ono jari kok masem ora. Sing penting ra yo menyang benar hubungan kok. Iki tolong mau apa niki bilung niki lho. Wong iku guwen. Utane do khusus-khusus kok yang ngomong dhewe. Aku nggo tuwa-tuwa besus. Ikete tak sikat ben dina. Aja nganti tulus ikete. Tak laundry, oh piye. Rumangsamu aku wong tuwa ki besus kowe iki cah nemu apa kok ngono kuwi ora. Pameran ora. Arep resik kan kowe iki ora gablek dhuwit. Ya ming untung kowe wis bisa rumariati coba nabi ora mariati ngono. Serampung sak nyamamu wingi-wingi. Oh ya lho. Lah iya dadi wingi oleh karo sing jenenge Lasi iki wis alhamdulillah iso diupeni uripmu. Wis mangan kecukupan apa kecukupan. Coba nek kok terus karo sing jenenge mariati aremu kowe. Aku nek kelingan biyen iki marake boboros e. Nah nek boros aku tak dol lah. Tak bungkas tak dol keris tak dol ora. Wah, cibus wae ora menang-menang. Ngandel ora malah menyang dhewe tote ya tote ya.
Oh, pancen prigres sakipun kepiye? Aku nggawa godho disaut. Aku keplawi nyekel tumbak. Anggar godho karo tumbak kontal sirah antem godho brus. Luangsar. Waduh. Semepet ana petelengan kok nggih mawon. Lah nika niku bocah beda tanpa guru. Sedang iku inggih. Zaman biyen iku cikane sing mau gendruwo. Lho. Diomong gendruwo nggih, jenenge gendruwo Raja Bali. Niku sing ngomong Saki. Nek sing ngomong to jenenge gendruwo Raja Singa. Mah dadi penyakit. Ngati-ati lho. Niku dhewe nek wong nyekel godho sing jenenge godho besi kuning oh tenan. Sampeyan nglakon di tung-tung tablak-tablak, tung-tung tablak-tablak. Tablak tung-tung gentung ngono kae. Kok iso ngono? Jajal wong e. Yo. Kumahat nomorno ora. Tenan iki. Niku sing jenenge godho besi kuning pun tau go mateni buta. Ratu buta sing jejero Prabu Badil Sengara. Diwanteng godho niku ilang musuhe buta dadi boyo putih ambyur samudra. Nah, garing sampeyan niku ratu biasa. Niki mengke sampeyan maju danten godho paling pro sampeyan dadi kajal. Saton muni. Aku sing duwe mandhe. Kemandhe napa? Siung tenyono. Mundur dikit pacok kupinge.